Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Resik-resik dulang dek peri ape mam karo sego kuning apa pecel? Sego kuning pemirsa. Alhamdulillah gimana diparingi baru mae yang karena itu kok sarapan pemirsa putune. Putu sing ngedek ya sapa? Dik Peri, apa sapa neh yo. Dadi apa-apa sithik Peri per. Kadang celuk nangis sama. Nek nangis mergo bismillah sih. Tangane nek berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Belum kabeh mbek tempe. Iki enek tempe, nasi kuning, mie kering. Iki apa ya? Kering tahu mbek tempe. Belum kabeh kering mie. Belum kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan pemirsa. Raup wis sikatan kaki di bawah. Nek keringnya belum. Sarapan pemirsa. Iki rong masak Mbak Isma ki ceritane ngene. Lelene iki kan diingi didhewekno, soalnya wedi nek dipangan sing gedhe kan ambek nguras kolam. Lah sing cilik-cilik kan jek 10 tak dhewekno ning gone bak. Ceritane gak langsung tak belehi, nek dibelehi kabeh dikek kulkas ngono rasane ora kaya nek urip ngono pikirku. Jelalah ngono, mati loro tukaran pemirsa. Soalnya padha enek wis sedo ngendok gedhi-gedhi tukaran akhirnya mati loro. Iki mae jek 8 tak belehi misang kabeh. Kayak tak mae tak kei separo, aku separo. Dadi jek 8 papatan. Mae digoreng lawo. Aku karek saiki yo karek Dik Peri yo. Ape kon ngeteno ngulon iki ora sempet ngulon. Pak ini yo kudu aras-arasen pemirsa. Video call bengi-bengi yo kudu apa jenenge umat ketemu munjuk-munjuk. Urung iso rono. Enak deh. Mantap. Apa pengen goreng lele nyambel ngono wis. Kon rono nen cukup beras karepe. Ditelepon beras kuwi jek aku ngono. Soalnya entek kan bar nyelepno. Nah. Bentar lagi Dik Peri juga habis sekolah pemirsa. Mbak Isma juga habis mergawe nek kono wis buka. Yang bengi ya Riko telepon tapi nek udan kono udan terus pemirsa tapi gak iso lembur mergawene. Biasanya nek magrib ngono iki telepon nek waya jam istirahat. Enak kan? Lomboke gelem ora? Lomboke tak pangan buke. Yo. Iki gelem. Iki buat. Iya gelem. Tahu. Gelem. Nah. Kaki yang bagus. Lomboke kok agak entek lah dipangan mbuke. Lomboke tak sisene bar. Aki lomboke. Mambu godhong iki enak. Nek tuku ngene iki. Yang kene piro paling 3.000. Ini iki sego pecel, sego kuning. Enak. Nanti lek ngombe. Iki ngomong ae.
mangan iki nyenengno, iki neriman dikeki mangan apa wae iku gelem. Ndek iki sedina mangan ambek oseng kangkung. Oseng kangkung tok ambekanku lho pemirsa. Oseng kangkung tak kei tempe. Nyung gitu njaluk mangan ae sampe entek. Enak nek sithik oseng kangkung iki. Sambel yo gelem apa gelem gak tau anu rewel nek mangan. Kucingnya tidak munggah sampai tekan dhuwur kalau. Kucingnya Davin. Nek ning klopo. Waduh aku. Tuh. Nek kayak kucing, kowe wong. Ini. Enggak sabar dulang aku lapar kok. Yang ini jadi sego goreng. Nek tuku ning ndi ayo Bu tuku sego goreng sih. Sego goreng ya bengi nek rino iki rene. Dah kucingnya padha Bu kabeh. Ibune aki. Anggura. Anggura. Anggura apa Persia? Apa Jawa? Sebareng mbah-mbah. Kari Saisa. Bareng nyapu, bareng isi banyu ngono iki wis tenang. Mangane akeh tapi gak iso lemu, pawakane cilik. Kaya Pak Aning ya pemirsa. Yuk duduk mangan, yuk mangan. Gak sing angel-angel ngono kae. Tembe nek nih lahap. Enak guys, mangkuk godong guys, habis akhirnya. Karek lombok-lombok itu. Lain. Sego ngene iki merai gurih. Enak, sego kuning, sego uduk. Lesu kan? Lesu guys. Ini uang. Nyamuk iki ade esuk-esuk. Biru bunga langit nih. Sarapan mangan mindu. Ngene lho Mas. Akhirnya yo entek. Lesu dik bengi ya wis mangan. Tapi sore jadi nih bengi nih lesu langsung turu. Esok lesu ya. Bis. Nah. Gak boleh ngono kok koyo ngono. Kayak lutung. Lutung kasarung. Iki nek ayahe ning ngadeg ditelepon apa gelem? Gak gelem omongan mbek ayahe. Nek adek ngamplok ae melok ae ning ndi. Entekno karek sithik. Wis warep. Karek sak emplokane ra dientekno.
nek pitike mati. Nek pitike mati piye? Warak aku. Wis warak. Tahu. Nek pitike mati piye saurane piye to? Pitike ndak ning kone, ndak digoreng ya jare. Nek mati ya digoreng. Alhamdulillah. Lila. Nek keke alhamdulillah. Lila. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wes. Deketnya. Wis tenan. Hmm. Arek lombok-lombok itu. Enak tenan pemirsa, gurih. Ternyata. Dan iki ra masak ya ngayo. Buat tenis lah. Heeh. Dene ya. Bayang bayar listrik. Entek 50 rong omah pemecah kali iki. Sembayar Mbak Isma, sentenan Mbak Mae. Jadi kae wis dibayari Mae. Ini termasuk murah. Alhamdulillah, habis kakek lombok-lombok. Baru bagian pitik bu apa? Baru sapi, enggak sapi pitik. Yes, alhamdulillah. Tenang pemirsa, Mbak Isma naik, Mbak Isma pamit yo. Kali iki pendang. Mandi, masak sih. Goreng lele pemirsa. Mbak Isma pamit. Ngono ae wis sing akan nenek kelera-keliru Mbak Isma. Terima kasih banyak sing selalu support Mbak Isma, masukan saran. Wis ditonton terus. Iklannya wis gak di-skip. Matur nuwun pemirsa, bolak-balik man yo. Kontene selalu mbek dipering. Yo kalau yo. Kuwi mintul kabeh dipangani nyamuk. Tuh yo. Ya Allah. Sikile koyo bentung ngene. Dolen ae ning kene. Rupane witeng. Mintul kabeh. Kae bareng mbok autan ya. Gak usah ngomong. Win body ki lho. Gak ngomong. Ibu juga. Nyapa? Enggak. Ya ora kenek nggo jes-jes gitu. Iki tinggal nek bengi ning kamar. Padha Jes-jes ae. ning ndi kene? Jes-jes ning kene. Nyamuke akeh ning kene. Sampai disemproti. Kene sak semprotan kene ning ngisor kene lho. Mati deh kamu. Ngisor. Jes. Wes. Semproti kene. Wes. Alah teko kono-kono mek apa? He nyamuk iki ning ngisor ning dhuwur. Ning dhuwur ki laba-laba. Oh. Nyamuk guys, nyebleki nyamuk. Aja ning panganan. Mendem kok. Ning ngisor. Wis balekno. Ini kecil lah sampai kecil. Kalau Sampai kecil. Sampai kecil. oke, wis ya pemirsa. Nyamuke akeh tenan kok. Oh, ning kono-kono akeh banget. Wis ya tak tutup ya, Per. Ya. Bersarapan kok tinggal masak, mandi, wis selesai pemirsa. Kegiatan Mbak Isma wis ngene iki nek ning omah ya pemirsa. Mbak Dik Peri. Oke. Tak genepi sik ben durasine kurang saitik. Nek apa neh terus iki. Wis sama.